ku nyawang selendang biru. Nyuwun gunipun Mbak Nova Cobi hanyela wis tau selak marang janji apa durung? Wow. Apik yo Kang. Apik. Dasare prawan selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enake ati. Nora tekan ya Kang Bawor. Iya. Nora tekan. Kurang Jawa. Nora Tekan. Batin. Batin setiamu. Selendang biru. Suhuke gropak, Mas. Tetap ana janjimu. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kantong. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu Kang Pinanggih, Kang Garing lan Kang Bawor. Iya Kantong. Bengi iki bungah Marwata Suta. Bungah kang tanpa pepindhan yo Kang. Kaya gejugrukan Wukir Sari Keluberan Segara Madu. Katimbalan ana pendhapi agunge Ibu Suratmi sak keluarga. Lah, dhewek serombongan kadang karawitan Sekar Buana kula Petruk saking Meles Adimulya Kebumen. Iya. hajate apa Kantong? Iki tasakuran mangeti suran keluarga besar Ibu Suratmi ngumpulake anak putu buyut lan sedulur-dulur bersyukur wis diparingi panjang umur rejeki kang banyu mili lan tansah pinaringan kesehatan kebagas warasan amin Allahumma amin. Oh dadi iki acarane mung syukuran Kang mongko nimbali ringgit purwa ki mau rampung sepisan ping pira dong yen ora kliru wis ambal kaping 3 iki Kang. Oh wis wing 3 iki ya bener lanjur awak dhewe iki sing nomor pira? Awak dhewe iki sing ketelu Kang. Oh sing nomor 3 biyen Kang sepisan nanggape sapa? Biyen sepisanan nanggape Mbah Dalang Martowarsono saka tlatah Gombong. Oh ya. Oh nanggap Dalang sono ya. Ya main jan temenan maheren. Apa maning bawore. Zaman biyen kowe ya lampune cukup siji ya dong.
Nyong wis tau nonton nang arek video. Sindene ya cukup loro, kadang-kadang ya mung siji. Madepe ora mang penonton kaya Siki. Siki sinden sih madepe mengaring penonton rambutnya mandan diabang-abangi. Biyen ya ora. Biyen sindene mung siji. Dadi jerene jaman biyen kowe mike mung beberapa. Sing penting krungu kendang, mik dalang, mik sinden, yang gerana. Kaya ngono ya Kang. Iya wong sing cerita kowe Mbah Suratmi. Nang ya wis pinanggih karo Mbah Suratmi. Oh, kaping pindho nanggap sapa? Kaping pindho nanggap dalang Suratno saka Nusawu. Oh, Pak Bagol ya. Kondange dalang Bagol. Oh iya, Man. Aya gagrake nganggo Sugino siswa carita. Oh ya apik, Kang. Iya. Lanjur awak dhewe la iki Kang wis ping 3. Nanggap wayang sing nomor 3 ya awak dhewe. Mbok menawa sesuk iso nanggap meneh. Mulane mugi-mugi keluarga besaripun Ibu Suratmi tansah pinaringan panjang yuswane, murah rezekine selamat donya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi pinaringan berkah saged saputra wayah pinaringan karahayon. Amin. Apa meneh putrane cacahe 9, Kang? Oh, putrane 9. Iya. Lanjur putune yen ora luput cacahe 24. Oh, cacahe 24, Buyute we 16 jare. oh buyute 16. Ya iya. Mulane dari keluarga besar sing ayem tentrem, sing tansah rukun, tansah raket, ngene jaga taline kekadangan. Napa malih punden kulian iki Bapak Mairin kalian Bapak Keri, wakil dari keluarga besar Ibu Suratmi. Oh, Bapak Mairin kali Pak Keri Sing sampun rawuh teng Gubuk Gula rikala semana. Dolan teng Gubuk Gula, rawuh teng Gubuk Gula jan bomong banget gula. Diregani pira-pira orang ngenyang. Pira Mas Bawor, Mas pira-pira ngene lah. Dilalan nyong matur, semene Pak, apa gelem rika? Oh ya gelem lho, gelem sinang apa? Anu karo awan, iya. Dilalan nang kene ya murah ya ora murah banget, larang ya ora larang banget. Oke nang kene kaya nang omahe dhewek apa maning nang kene keserten. oh nang kene yo Kang. Iya. Wong awan ya gine bedok ya ganes pada desuguh. Jangan main banget temenan. Disuguh daharan, diparingi unjukan, wah jan makmur, cibar-cibur. Mulane pada bombong nggih penayagan nggih. Ya bombong asal penayaganku. Apa maning sing ngiter karo sing gender. Jan bengi ke bombong banget. Uga ngaturake sungkem Kang. Nggo sapa Kantong? Punden kula Bapak PJ Kades Kepala Desa Agus Haryanto. Oh, Bapak Agus Haryanto. Ugi Bapak Badar manten Kades, perangkat desa, lembaga desa, BPD, LKMD Ansi Bandra, tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda Karang Taruna. Ugi punden kula Bapak Carik Mujiono. Ugi malih punden kula Rama Saikin, Juragan Gamelan dan Son Diandra Laras. Oh, Juragan Gamelan. Bapak Saikin. Iya, ki bengi ki nganggo panggunge. Oh, nganggo jrambahe. Iya, Kagungane gongso. Ne Bapak Saikin kuwi ya wah jan suarane yo apik ya Kang, gebyare yo entuk. iya wong jaman siki malah keparan yang krungu kabar arep tuku gamelan maning. Oh, arep tuku gamelan maning. Iya takon aring nyong. Takon aring nyong ya tetik donang sing bener ora tak lombone.
Ya beda takon aring Budianto. Budianto siapa? Anu apa mantune Wirasuarane. Tidona gamelan ebek. Ebeke Kaki Ratno ya ping pindho nang kene. Ping pindho, iya. Sindene ya Ibu Tujinem, iya. Rombongan. Wirasuarane ya Pak Ratno, iya. Ugi Porkompinca Kecamatan Buring, Pak Samad, Pak Kapolsek, Pak Dandami lan para penggemar. Pak Agus Degan Girawu, Pak Kripto Rangka Girawu. Ugi Pak Trisno Girawu. Pak Sariman CS Girawu jan rame banget. Mugi pepanggihan dalu niki kulan panjenengan pinaringan berkah nggih para sederek nggih. Panjang yuswane murah rezekine slamet donya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Mulane dilipur Kang, iki manut lawan request sing kagungan hajat. Panyuwune iya. Dadi bengi iki nyuwune kuwi klasik. Yo klasik. Yo Kang. Lagu-lagu yo bebas ning disuwun wayangane iki klasik tegese klasik ki mau ora nganggo togogan ora nganggo limbukan. Disuwun lakone sing netes mulane ana panyuwunan iki mau lakone Antasena Mendita. Antasena Mendita si dalang sapa? Ya iki dalang awak dhewe kok. Oh iya Ding. Ya main lakone kok. Bareng tek rasak-rasakna jebule lakone main. Ana nangis-nangise. Jadi nambah semangat. Mangga Mbak Genes. Niki wong nyuwune klasik iki kula ajeng nyuwun ular kambang satitae. Mangga jumeneng mriki